Wiwit biyen mula aku lak wis kandha kinangge kalian kula pun Pak De cepuk saya peteng saya grememeng prepare pasar wage menyambut kuliner malam rame menika sana kadang menawi wonten tansah mantu wontening Urip Bonus Channel. Jolali mangkat wonten Warkopan. Gedabus bersama Urip Bonus Channel. Pripun pawartosipun, Gong? Weh, pawartos hari ini. Nggih. Apa gak kata-kata hari ini? Janur gunung. Janur gunung isu-isu kok wis rawuh rene. Iya, nggih. Kangen Wonten apa Kang Mas? Pak De. nggih. Kangen konge. Ampun ganggu mboten gedabrus. Kangen wong lanang kan wong wedok. Lanang. Pangapunten sementing sehat nggih, Gong. Sehat pol. Alhamdulillah. Panjenengan sami to, Mas Pak De? Alhamdulillah sehat. Pak De cepuk. Pak De cepuk sing punya usaha. Garam. Nggih. Garam napa niki? Garam segitiga G. Segitiga G. Nggih. Kalau wingi pengenane konge kan sampun mundhut. Nggih. Lah ternyata Nggih. sing jenengatone wong wingi nika Nggih. pun entek. Duh, Makane aku feelingku wis arep tak telepon lho kok wis ngene. alhamdulillah. Garam 3G iki selain produk Indonesia asli, Nggih. iki murakabi. Piye bener ya bahasane murakabi ya? Leres, Gong. Murakabi kanggo ibu-ibu rumah tangga, Nggih. warung-warung, Nggih. restoran-restoran, Nggih. hotel-hotel, Nggih. semuanya masuk di garam segitiga G. Nggih. Enten malih, Gong. Napa niku? Damel peyek mawon nggih damel segitiga G. Pokoknya nek ngopi aja jambul uyah. Nek jambul uyah parah. Nggih. Lah sak liyane kanggo kebutuhan emak-emak ibu rumah tangga. Nggih. Ki awake dhewe wong sepuh. Nggih. Mbah Dukun iki nggih garam iki. Alhamdulillah. Menika kula wau namung beto sekawan bal, Gong, kirang boten. Ya nanti kalau sudah tiba saatnya dirimu satu. Siap. Gitu. Matur nuwun menika pini sepuh ingkang Aja ngono wae. Pini sepuh wong tuwek dukun, dikira dukun gak aku. Artinya gini loh. Kita tuh mungkin faktor usia lebih tua saya. Kan maksudnya. Kula niku remene wonten Urip Bonus niku lak ngeten menika lho, Gong. Nggih. Dados wah, Pak No malah mlebu ning Urip Bonus malah seneng. Ngaten nggih. Nggih, remen. Wong jenenge Urip Bonus, Nggih. kabeh iki bonuse menungso. Nggih. Menungso oleh bonus kanggone singgil urip. Ngomong-ngomong wis sarapan urung? Dereng, Gong. Ayo nek durung, ayo yang golek soto cepok. Lho, Soto cepok. jenengan iki Lanjut, nyemoni kula lho, Gong. Nggih boten wong niki panjenengan durung mangan wae. Nggih, kula menika profesine selain bakul uyah, nggih bakul soto, para Soto sederek, apa ya? soto cepuk wong Nganjuk. Ngene lho, soto cepok ala Nganjuk. Oh, siap. Soto cepok ala Nganjuk. Siap. Wonten pundi alamate? Monggo. Manut pitedahe konge. Nggih. Nggih. Alamate Pasar Wage. Pasar Wage 2. Pasar Wage 2. Ruko ngarep dhewe, pojok kidul dhewe. Sing lantai 2 itu. Ah, nggih. Iya, lantai kok sotone Ruko. rukone lantai 2 ning bakulan soto cepuk. Piro? Sak paket piro? Sak porsi cukup 6.000, Gong. Ngunjuke Ngunjuk 4.000 dadi 10.000 pun komplit sak es teh. sarokoe. Dereng. Saler kowe. Kira kok saking jenengan. Nggih.
Nggih, dados Hmm. umpami panjenengan tindak nganjuk, sumangga kula aturi pinarak rawuh wonten ing soto cepuk murah meriah murmer Alah. non kolesterol. Wah, niki. Leres Merga apa? Garam- merga garam beriodium. Ya. Garam sehat beriodium segi 3G. Lan malih soto menika konsepipun bening kong merik pramila menika dipun wastani non kolesterol tanpa santen. Iya, betul. Ya, aku percaya kuwi merga apa? Kalau wingi niku kalau kan maem kalih. Biasa ngerbar maem soto niku. Nggih. Asam urat kuwi kumat. Lah kuwi kok ora, berarti cocok. Alhamdulillah. Non kolesterol. Alhamdulillah. Monggo ingkang penasaran nyobi Soto cepuk ala Nganjuk. ala Nganjuk dan garam. Garam segitiga G. G. Iya. Dari pabrik kirim ke dapur. Iki lo slogannya ya, slogannya. Nah. Dari pabrik kirim ke dapur segitiga G. Iya. Nah, mangke nomor HP-ne dateng mriki mawon. Wes saya mangan soto cepuk. Siap. Mangan soto cepuk. Udah. Ayo. Oke. Ngedabrus bersama Urip Bonus Channel. Ngedabrus bersama UB Channel.